Kene iki arep mancing ning ngenteni dhuwit gur mung-munge arep tak daftar mancing malah mbok ngono suket. Lah wong ora suket angel ngarep tuku daripada ora nek pakan. Balekne suket iki, duite jaluk. Ora wani lah aku. Wani. Enggak wani. Duite jaluk. Isin to karo wonge. Kok uang selak awan kene ketinggalan tani ngarep orang balik-balik kok malah. Ya aku isin lho arep balekne. Pokoknya enggak mau tahu aku jaluk sing penting kuwi engko. Aku arep adus langsung sarapan. Iki balekne aku roh motor sekarang omah. Iya. Wong kok golek pakan salah, ra golek pakan salah. Jenenge golek suket wangel, musim kaya ngene kabeh tanduran. Nek wong kawa godhong tela ya tak nganuni lah. Kok malah diseneni. Kon balekne ya apa ya kuat aku ngene iki, balekne ngene gedine. Piye jajal ngene iki? Wong kok jengkel nih tenan lho. Kae lho. Yo enggak kuat lho aku ki. Kita cepet potong wae. Iya iya. Kita ini apa mau kok